Hampurane kanggo warlan muda wis diriwu-riwu. Kanggo majikan nom, kang lanang coki, uga teh asline gede, pinangkane majikan nom. Uga kanggo kabeh kru warlan muda gempol pusaka negara. Uga kanggo Karang Taruna Bima Jaya sing dikomandoi langsung di Kang Kaji Nopal. Uga Kang Satgas Wana Jaya, Pemuda Blok M. Ora isi, ora pian, ning sekabe lingkungan. Wong salah kekarap, wong bener kedengar. Aku Pemuda Blok M. Bokat tadi cerita, ribut karo mertua, tapi kita masa orang gawe masalah urusan rumah tangga sampai dikongkon pisah. Anggarong ngamunyil Pemuda Blok M, tapi baik pemuda geng Bomar. Atur kusul sangat ngibur-ngibur perajaan keluarga besar Bapak Islam Ibu Watiah sekeluarga. Haji Bomar Singgung Palestina. Oke, majikan nom. Bener omong mertua memang sombong, lamun manti dipuji. Aduh Kang Garong, barang kula mau beli duit apa-apa Kang Garong. Duitnya cuma cinta Kang Garong. Kenes barang kita wong melarat mangan dadak kegulat, tapi kita wis pasrah karo Yang Maha Kuasa. Antara doa siramilia apa milih wong tua apa ning kita bokat dadi cerita Kang Garong ribut karo mertua Kang Unyil, tapi karo masa ora duwe masalah urusan tangga sampai dikongkon pisah. Kanggo majikan nom, kang lanang coki teh aturnya gede. Matur kesuwun sangat Ismail hiburan waran muda kolaborasi. Matur kesuwun kanggo kru waran muda Karang Taruna Bima Jaya. Bener omong mertua memang sombong, lamun mantune suki pasti dipuji. Kamu Kang Jamal, yang ketua ekstasi Wana Jaya. Udah kanggo Pemuda Babakan Sibun. Barang kita wong melarat no mangan dadak kegulat, tapi gawis pasrah karo Yang Maha Kuasa. Satu antara dua siramilia apa milih
tua apa nih kita ora isin ora wira ning sekape lingkungan pemuda blok M sayang wong bener Bokada dicerita ribut karo mertua tapi ketua eksekusi saya rumah urusan rumah tangga sampai dikongkon pisah Aduh, matur kesuwun sangat kanggo kru Warlan Muda sing wis mai kesempatan kanggo kula.